kesane. Kesan-kesane ngare iki nek anggone wong gak kulino ya soro. Nek anggone wong sing kulino iki suatu hiburan. Asline ngene iki ya gak mergo ruso orane tapi mergo kulino ora. Kulino ora. Lah kan menyang ruso tapi ora kulino. Ora mungkin iso carane ngangkat, carane ngare, carane ngono ora iso. Tips bagi para lelaki apa itu candaan penggawean sembarang kalir iki soro penak candaan awakmu cek jo kaget.